Megah para among rawuh kepareng merwakani beksan sautawis mangke laju pakurmatan-pakurmatan. Bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya mangke rahayu sarek lurek suwe pinggire aja dilirik wis ana sing duwe mikul sukat diantul-antul senenge banget ora bisa kumpul timun sigarane ayo bangun rumah tanggane awan-awan aja mangan nangka mangan duren dinggo jamu rabi prawan atine mulya rabi sindet ning awak guru kangge merwakani beksan sampun ngundang